Anakku ngger Petruk, kula Rama kepareng nimbali. Kowe maturana kesaning para sedulur-sedulur kabeh, para kadang supaya kersa buka channel di Joko. Nggih. Sedulur, minangkani pamundhutipun Bapak, saya minta tolong subscribe, like, dan share, serta klik lonceng agar tahu update terbaru channel ini. Kontak channel di bawah ini. Oke? Gratis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang ingin tresnani, para adik-adik, para anak-anak kula mboten kaliyan ingin tresnani ugi sugeng pinanggih kalian Pak Joko Santosa, Jenglong Jaya, Mojo Songo, Surakarta. Ya wit saking katahing pamundhut namung kula aturi nyrantos rumiyin, sabar rumiyin. Kula ugi pados wanci ingkang prayogi rene wekdal menika nembe musim Jawa. Uga badhe damel Jawa dados ya pripun nggih itu ndasik muni adem suasane nggih boten prayogi. Mila mumpung niki ora diterang, kula badhe damel sabetipun Perang Tanding Rama kaliyan Dasamuka. Ngantek sak guguripun Dasamuka. Rehne Rama menika wayangipun jangkah. Nawi kula nggih ngaten nika nek dipepalangkrik ngene ya nun sewu rasane kok ora penak. Wahta malih mbok bilih mangke gerakanipun Rama ora di nun sewu ora dikasar sekedhik. Kula nyuwun pangapunten. Meskipun wayang jangkah kaliyan bokongan sampun benten. Jadi badhe kula paragakaken mangke atur kula sabaripun kula maragakaken kula badhe matur sugeng mirsani.
kula kinten mekaten cak-cakanipun perangan Dasamuka kalian Rama dibantu kalian Anoman. Terus pilah-pilahipun kula kasih presa antawisipun ngajeng kula sampun matur. Rama badhe malang trik monggo. Mboten nggih monggo. Kula semanggaken mboten perkawis awon kalian sae. Raos kula namung patut karo ora patut namung ngaten. Nek monggo. Nek kula wis pundi? Nek kula tetep ngaten nek kula. Terus peranganipun wonten ingkang menika mali gending wonten gending mungkan disaged monggo. Nggih sing gede-gede sak menika nggih monggo. Kira langkung menika ngaten wau. Niki nek pun ngaten niki pun bisa tantangan melih. Jadi pun ajeng brubuh pulap-pulap pun siap-siap terus di ajar mriki mawon. Nah, kasaripun dipun gecak ngoten mawon. Nggih, niki tesih temponipun tesih anter. Dereng geget. Nggih. On. Dah, nak gecak iki jan, mbet nubruk digecak. Ah, dah. Iki dah, terus cak ya. Ya, sampai begini. Ya. Ya. Tapi wau dipun bucal ngoten. Ber. Terus sak lajengipun terus si Dasamuka beto godo cek monggo dar monggo ngajar tekan ing godo ya dihaluske. Terus nek Rama niku panipun wonten pendangon. Nek godo musuh godo, keris mungsuh keris. Nek tumbak musuh tumbak, panipun ngaten. Lah upama Rama niku nggo godo tak kira nggih saged. Ya ora masalah nggo godo. Ning rasane niku patut karo ora patut ngono lho. Raos kula nek apa wayang wong wayang napa nggo godhog ya ora apa-apa jane. Ning kok menggawe kula kok ora patut. Pampun. Iki tek dar niku lho. Jadi ya lho, nek ra wangun sifat Ramane dados kaya ilang. Lha kula siasati mawi perang Rama nggo kerise sengaja mboten kula tatapaken kalian godo. Pun cek der iki endos ser. Dadi ora tau teneng. Iki nyiasate aja nek tempuk kendor ngono. Nyiasati. Bon. Dar. Kaget. Dan kelas-kelasan ini tek tanda ini ber. Ujung.
Oke, di ujung ini Jawa. Tak gender niki tak suduk ya mriki kayak mulai tak nyaut der nang iki baru diancap dikajeng lho niki nepun ngoten nggo panah napa terus niki ampun dilepaske sik dimbat mawon riyen dimbat kalih mlampah nek ngangge sulukan nggih monggo ngangge sulukan asal madangi jarak tapi nggih saged monggo terus niki anuman pun siap bedal gudung pengkolongan oke plok agak capeng sik niki tak angkat nih mawon ya pun terus nembe mabur oke terus dibantu menika Rama tutuk kali kembat pun rampung kembat pun niki dengenge sampai kelas nek pun niki anoman siap benungnya diuncalake benungnya diuncalake panahe mlaku bali karo gunung bariku Dasamuka medal ngerti panah karepe melayu monggo dianggap wijirih ya monggo ora ya monggo ini janipun namung kangge variasi kula mawon kene ngumuk napa papan rada dhuwur terus budi monggo ngerti jadi kang tempo piye nah pun ngoten dipoto saya mencawat mriki plek niki ketak kene dasane lihat berkenaan jolke dulu teko ber nek pun ngoten mengke sak dadine nek pun ngoten ini terus ceritanya pun lagi bisa nonton beriki ceritanya pun bisa ngerti masne pun nanti tahu tadi reh kalau Rama so arti dari ratu ning alangka prabila para adik-adik sapa anak-anak kula yang badhe ngembangaken syukur nek kula pitados saged ngembangaken dengan tasih prigel tasih rusak terus barang kan itu badhe ngembangaken mbok pilih kirang merani penggalih sapa para kadang para adik-adik para anak-anak kula kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.